Ya, Kawin Masnya kontrak. mau nyanyi bareng sama aku? Wakil aja boleh. Siap. Nek wakil 200 Mas. Ayo pasukan batiknya. Niki keluarga besar saking Monggo. Ngawi bener. Ayo keluarga Ngawi joget. Pengantinnya turun. Ayo sini sayang. Di depan ya. Opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku penting ke wong liya aku saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara. Mas Dika dan Mbak Ina. Iki jogetnya paling asik. Asik. Opo iki sampe maneh tak ketu sing jawabke siramu beta ati beta lambe. Wis kadung mati rasaku atas ngono tangisku Betiko milang sapa uripku Hari basah rangge lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang retno. Iki wis dalanku bose Kalimantan wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku ayo bose Kalimantan Ngawi Kita goyang lagi bro. Tak kusangka ayo bose. sesak mlebu sejelas pancen larakake arep kepiye maneh gono kuwi kudu aja selamatenu marang kahananku jangan pupusen rasa tresnoku
Mbak Oke. pengantin Jangan lagunya. beranjak dulu. Iya. Taman Juruk Taman boleh. Juruk sih. Ya siap. Monggo katur dumateng Bapak Aris ingkang Monggo, kersake Pak tempat Aris. Taman Juruk. Evika Damayanti bareng bersama campur sarinya Indonesia tak kusangka. Tak kusangka. Pak Aris ditunggu monggo. Kota Solo, mudalan mudi, ing taman curug, ing pinggir Bengawan Solo. Tak kusangka Sahyaning bulan raja bojo ing Cemoro Langit kanano sasadawa kendi tresno Banyu bayangan sinara sahyaning bulan Liru sewutian terima kasih Pak Aris Taman Juruk sampun Mas. Matur sembah nuwun. Pak Aris, kersane joget Pak Aris. Hari yang mantap. Pales kan? Radito, pales. Isen. Baleni. Pales Mas. Kok ame belalang kupu-kupu ditepuk biar. Hari yang mantap. Hari yang Ben yo Mbak. Hari yang mantap. Ayo Mas. Ayo yo. Se. Ya.
gubuk kae kebatrina wayah wengi nganti kakatrina. Mas, Dalem aku yo salah yo Mas. Lah, pripun, Duwite Mbak? wis tak tampa tapi aku lali tekok jenenge sapa. ana dibaleni meneh apa pripun? Panjenenganipun nyun ngapunten paring asma Bapak sinten? Pak Agus. Agus Parno. Agus kuwi artine seneng, Parno kuwi aweh. Dadi Pak Agus Suparno artine seneng weh-weh. Alhamdulillah amin nggih Mas. Pak Agus Suparno berkah barokah Pak Agus wau nyuwun lagu napa? Rengu nggih Pak. Rengu. Diseragen nggih Pak. Oh nggih. Nggih, siap Pak Agus. Nggih. Terus nika wau nggih kersake Pak Aris nyuwun Pak Aris pertemuan. kerinduan. Kerinduan. Lali. Lali Nggih, ya, Mas. Iki sing iki dirampungi sik, Nduk. Catatan sajroning ati tepan luntur saya merati aku kowe rati kanggo Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Bapak Aris. Monggo kawin kontrak tak kusangka campur sarinya Indonesia Pak Hidayat kalian. Keluarga besar Mbok Sriatun monggo, Mbak Vivi dan Mbak Apuy monggo, ayo rame ki rame. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Dan satu.
Aja berisik enek sing mong hajatan sah. Urip ana kutha gedhe kowe tak tungake mangsa isine kowe apa-apa wae senadyan sasideman mesti kasempatan. Mas Anton matur sembah nuwun. Sami-sami. Nggih. Yo. Monggo keluarga besar saking Ngawi kersane joget. Oh. Ngoten nggih Mbak Yatin. Joget ta. Wik wik wik. Luwe gede paten mono bang perpisahan wajah Sulistyo tak rewangi sanudono marang kulawarga ayo masuk Mbak. Monggo kowe agunno nadyan bocah kuno aku kok anjir jiwa ragaku keurung kahormatan mampro rogo antyo pindo wah, jadi apa Mbak iki sambur sari Tak kusung. kusangka. Oh iya iya. Nggih, tak kusangka Mbah. Iya ya Tom. penak iki ya iya iya. Pewenak yogane nggih enum-enum, penyanyine enum-enum. Iya, monggo dilanjut yuk. Ngakom kula ajeng tanglet riyen. Biasane teng Ngawi niku nek HE ngeten iki biasane pripun? Ya ya jos. Oh. Jos. Iya, ya ya HE jos. jos. Jor. Sar mboten niki Pak Lanjut jenengan anter so. Oh ngoten dilajengaken riyen. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake mangsa isine kowe apa-apa wae yang sasiteman mesti kasempatan. Yo yo Sampur sari tak kusangka yo. Hei hei.
cekot-cekot iki. Niki dilajengaken napa? Niki dilajengaken napa, Kong? Kersane tanduk. Ya, mangke nek tanduk ya wis gampang nggih. Oh, gampang. Berarti Gampang. niki Wis podang kuning apa sekartaji wis podang manut. kuning, Mas. Biasanya nek podang kuning ngoten niku piro, Mas? 100 apa 200, Mas? Oh, 150. Walah biru wis padha ae. Urip pono kutha gedhe lumit tak tukoke Oke, Ayo, siap Mas, jangan digoyang bareng. lama-lama. Yuk, monggo. Ayo, Mbak Ines. Mungkin aku terlalu cinta. Selamat pagi, Bu. Aku terlalu sayang di atas dilarani. Aku ikut salah, terlalu percaya mereka punya warupa. Saiki aku sadar, terlalu goblok mencintaimu. Goyang, rudah, ente-entean. Kela aku simpang sayang, sayang keko tenan, tangis-tangisan. Rudah, ente-entean.
Spesial masih buat keluarga besarnya ya. Ayo asik. Hey, Mas Kandanya udah capek. Siang bakoro ratri. Monge manis sing hati. Setioku bisa duweni marang sang tiang suasmi. Rongso kangen liputi
roti pisano. Matur suwun. Untuk kerja keras panjenengan seluruh panitia yang bertugas hari ini. Cerah foto Putra Langgeng, kemudian Aulia Wedding, matur sembah nuwun. Tak kusangka. Dulu pernah ada cinta, dulu pernah ada sayang, namun kini tiada lagi perasaan seperti dulu. Perasaan
matur sembah nuwun, terima kasih kami ucapkan untuk segera atensi dan juga perhatian dari Bapak Ibu sekalian semuanya, tamu dengan para rawuh para kadang ingkang kinurmatan. Perjumpaan bareng bersama tak kusangka sudah berakhir dan